mah iki kosragen. Oh iya. golek golek ras. Mm. Ya wis oleh purun. Lah ya iki kowe oh, <laughs> tapi kowe engko ngati-ati sangu kecaplok iki bapak iki lho. <laughs> <laughs> Monggo. <laughs> biar didampingi sama Mas Peri mm. ya, Om. Nah, itu. Ya, Kita masih <laughs> Peri <wati> wedi langsung males cuwi iki. Iya ta. Iya gara-gara Ayo Mas langsung review rene Mas. Mm Heeh. -hmm. Nah, ini seperti ini. Bapaknya dari mana? ne tegal. Wah, oh, nek tegal kepriwe? Be? Iya. Nembe teka, nembe teka saya. Ya deling-deling dhisik. Ora apa-apa kok betur nang kene. Ora <laughs> apa-apa. Yo wong gratis nang gone. Ketemu, nang <laughs> <Nampus>, uruh terus turunan terus lho. Ora apa-apa. Or, ketemu dulur dhewe, Pakde. Heeh, oke. Oke, lakone nang Facebook lho. Nembe butuh ngene iki. Kok gambare lho. Si nguma jambiran iki? Berarti asline dari rumah kemarin. Kita nginep, cuma terus kita mampir ke sini. Oh. Sebetulnya kita sudah berkali-kali kepengin loh, cuma oh, Alhamdulillah baru ini baru ya. hari ini. Iya, ini pun oke, telat oke. tapi kita kena tipu. Sora apa-apa Sing penting wis ngerti Prabu mbok. Oh iya. Loh kaya gue. Pena. Kok ngerti mbok ya? Lah sih yang um, dulure sing kana sih. <laughs> Aja khawatir lah <laughs> ngger ngomong apa kok bisa iya. bae. Asli gambaran ono Om. <laughs> Mobil apa? Yang yang Apanya-apanya, -apa yang ribun dua, belas, sembilan belas lah. Sekitar tiga ratusan. Ini, ini dua ya? O oh oh. Ini biru, pasti. paling mengko, ya telung atas birang, ono. Biruannya Ya paling telung atas, telung puluhan, bok. Utakok na bengko. Kaya yang kanak bose, kanaknya. Dik! Hmm. Oh pos yang tak kaya ini, tanpa Oke, okay. mata suara nak dik. Kecuali telek. <laughs> <laughs> Sabudule. Bluk koyok SpongeBob. ini seperti ini. Ini ada satu unit mobil eh door press ya. Door press maksudnya iki Yang bisa menebak opo sing ini Door press. Ngene maksudku ki Prabemotor akan adakan Aha. door press satu unit mobil Oh iya Kira-kira men konsumen Iya mm -hmm. Ingat tau kan aku tau wiki-wiki Gimana? Telepon Gimana sih? Yes Ingat aku? Mal Malah lagi tau aku ngomong Pokok intinya ada satu unit mobil door press Door press Aha. satu unit mobil Aha. Oh, kira -kira konsumen ini opong, loh. Ya, komen-komen, ya. Lo yang ini kita ulangi sama Pak D karena bocil penjelasannya kurang begitu jelas. Sebenarnya sudah terang benderang hanya oh, saja mendung cuacanya. A -a. Iki ngomong nih kian iya, ya. Uh, Prabu motor akan mengadakan door press satu unit mobil. Kira-kira menurut men konsumen Prabu itu mobil yang cocok itu apa oh, buat ada ya? door press? komen, komen di, di kolom komentar komen di kolom komentar -hmm. jangan di keranjang kuning oh iya <laughs> <laughs> kalau di keranjang kuning pesen ya okay. mm -hmm. sekalian kita review mobil yang ada di depan kita Mas Agung atau Pada, di sebelah kita pakde, adol ngineki payu porang biasanya adol ngoblin ngoblin ngono-ngono kaya Prabu motor ke pesawat ngepesawat nengkene yo payu didol pomeneng nge sepur nengkene kayo payu Pada, ya. berhubung sepur ke orang duit dalan Prabu gak tuku Pesawat iki upama oleh tuku ning kene sayange landasan. Jane ya iso. Eh, aku ke pesawat, -tuhklicha. pesawat tapi pesawat landase ngene kene ora ana ning ndi. Ngene, jrup. Kuwi pesawatan cilik Oh, alah. Loh, strofoam lho, dong, Pak. Ya, ya heeh. Strofoam lho. Ya ora. Dong ora. Enggak. Dong ora. Enggak. Eh? Oga. Kok iso. Ngono kuwi. Ini pintunya dua mas. Dulu. Tahunnya 2015 kalau nggak e, 16. 16 Harganya kurang lebih nanti sekitar 190 jutaan. Ngawur, ya? eh ngawur. Piro? Rong atas patang puluhan nih. Iki? Iya. Oh alah mau ya. Nukleru. Saya si, tak nutup bikin kue udan. Caca kita ngeranggian ah kau yang mau buka. Tahunnya 16 kok Iki. Tahunnya 2016 harganya nanti 240 jutaan. Nah seperti itu ya. Saya si, mas tak nutupi, Iki mas. Hmm. Iku oleh aku, okay. repot aku iki. Siap. Hei. Oh. Hei. Ketok e kowe iki ya ngelak nyotake. Lah hmm. kowe sing warna. Hmm. Sing pink, Yo, aku senengane sing Yo, aku abang aku. Ya ora apa-apa nyapo to yeah, apa apa yang ada. Hmm. Ngone lho, hmm. Apa sing tak kene tampanono Oke, okay. matur oh, Kecuali telek. <laughs> jari seperti ini kita punya ready stock banyak ya Mas Agung ya Ya Seperti ini nanti kalau untuk jari-jari seperti ini nanti kurang lebih sekitar Ada yang mulai dari 130 sampai 160 jutaan Ada Seperti itu Termasuk nanti Datsun ini harganya cukup 60an 60 jutaan aja Ini tamu sik wangkeh gila iki malah marketingnya lungguhnya boh. Eh nganca nih Pak cokok brok nih deh Kamu terlarang-larang tim brok Nah ini seperti ini ya tamu-tamu kita nah, Kita review Mas Agung Dari mana Pak Dik? Dari Sumatera Barat Padang. Wah Sumatera Barat, Padang oh, Asli sana apa baru nyampe? Asli Padang Asli pada apa? Dikorting nanti. Di ya ndak masalah, tapi ya nanti biasa. Ada juga yang kita kurangi, termasuk kalau mau minta korting, minta korting berapa? Kortingnya berapa? Banyak. Nanti banyak copot semua. Monuwi lho Mas, korting oke pokoknya bannya cepot bisa diatur uh -uh. <laughs> wes no, gampang deh wes mau nggak dicoba coba buddy. dulu nggak apa-apa <laughs> oh ya siap garet tadi deh mesinnya eneng loh starter ayo so test drive so nah seperti ini ya kita kalau review itu pokoknya wes guyon wae lah oh, nggak enggak usah sing aneh-aneh pokoknya selalu menghibur kalau masalah beli belakangan ya ya hey. yeah, yang penting menghibur yeah, yeah. dulu Siapa tahu cocok yo, kan bayar. Oke. Pakde kowe iki nyapo? <laughs> <laughs> <Lamping>. <laughs> oh, cinta, anu lah <laughs> Mobil lapangan sak ene bane gak montore terus pripon. Di atuh e, ketemu sampeyan. Hmm. kali sinten niku Kamar mandi. Oh, Pengin mbo okay. sampeyan. Lah mboten napa-napa monggo, gong Oh kene. Fotosemu ah. timbang ra badian. Jen. Ai ah. sik foto karo bakti. Oh ah. Oke. Iyo masuk, uh. masuk TikTok ibu saka Jeporo. Heeh. Rene nek ka ra nggowo kayu. Iyo <laughs> <laughs> maksute karo ngikir nyapong. Oh, wakilah. Jeporo kan yo tukang, alhamdulillah. Sehat. sehat jasmani, rohani ora ketang sak tipis ben ramah massa. <kutuk> Fitri. Wong Idul Fitri ya. Fitri Ha mesti meniki yo ponakane ah pokoke diparing seger waras slamet sehat Rezeki pasti tambah ya to bu iku lho awake ginuk-ginuk bojoku yo ngene ki lalah pokoke kaya bal bengintul bengintul saestu nggih roh bue iki lha duh wis konangan bojoku ha sementara kayak gini mas Agung ini terus mau diisi apa iya toh gudang segini besar ini Pak Ji, main konsumen mobilnya udah dolen perabu motor nah, <tuh> ya, untuk seluruh main konsumen yang ada di jagad raya manapun, jenengan kalau mau jual mobil dibawa ke sorong Prabu aja karena kenapa? kebetulan ini lagi kosong ya pas kosong-kosong sengiseni, layak kipas kosong-kosonge mulane main konsumen sing mau jual tak suruh bawa ke sini. Ah ini seperti ini. Langsung satset, langsung satset buat-buat bayaran mulai ya okay. toh. Keneh nggih tuku sapi wedhus nyanyi sak andan. Enggo bentekne ping ya. Semangat itu karena kita ndak ada nanti ketika ada ya tambah semangat. Pak yang bawa ingok kya apa toh, yang inceng kya iya lah, yang kona toh menu sana yeah, iya, yang dua kya ini kya dia kemeleletman, liat sering review, otomu kona itu di kaya lawang kaya lo, tak Loh, buka lho. mah deh di aku sih ngecek proyek lo cokot semut malah sik sikit-sikit proyek lho, kurang sampe-sampe kya lo mas jadi nanti uh, kita mau bangun lagi di sini, sudah kita bangun mm -hmm. tapi memang belum selesai ini nanti sampe kona lo mas? kaya? duk mau seolah-olah kona ya? E. iya kaya? boh kurono Oh iya wadih? Ya, terono lah. Ya nanti uh, kita jadikan satu, jadi nanti ketika konsumen datang itu nggak harus ke yang mm -mm. showroom lama ndak. Soalnya yang di sana itu mobil yang khusus harga 50 juta ke bawah. Oke. Okay. Jadi nanti kalau ini jadi, mobil langsung dibawa ke sini semua. Wabeh ya wadih? Alah wes aman. Wes? Saya so, aku tak lewat terono nih mas. Iya, iya antara-antara. Aku ingin ketamu, iya pindunan pisan toh. Oh iya iya. Iki lah. Iya tak terono?

Lu sabe golek dhuwit timbang golek motor. Kuwi. Diladeni Oh iya. Oke. Okay. Dipun sekecakaken. tak review ni koryen sekedap. Moga, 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 moga.